Hanawati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mrika ingisaken dawuh. Batu apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyah-oyah dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar menangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun dherekaken kundur ingkang garwa. Niwahipun suwe napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwe. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Hanawati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Lho. Iya. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae. Dudu mungsung. Sapa? Anoman Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mulosoro karo mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung